Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat pagi ya guys. Iki desih persiapan arep mangkat ngadroh guys ning desa Nglebak. Nglebak kuwi wis cedhake Ngawi guys, perbatasan desa Ngawi. Di persiapane tasih telu, terus iku bontot segabung karo untung teri. Soale iki manggung iki pagi, siang, malam ya guys. Jadi telung babak dina sewengi. Dadi engko nginep iki ning kono, perjalanan pulang ya mulai hari Kamis pagi mangkat, terus Jumat pagi tekan omah neh. Dadine 1 malam, 1 hari 1 malam. Kayak Pak Su persiapan ngetokno motor. Diterno Pak Su tekan nggone Mas Budi Ngampon. Terus apa ki teko kono kok jemput karo kendaraan truk ya. Pokoknya PP pulang pergi ki diantar jemput. Udan terus guys sampai nah, truknya wis teko jere. Ini grup wis di WA. Kono karek iso ngono Mas, buacek tenan iki. Niki nang ini tok limbreng neh koyo ngene. Lah gak nyeluki mak Edian no. Kene mangkat dhisik. Kok mampir ngene Mas Yon, nggawane alat iki. Lho lah alate. Mendungi dek koyo ngene. Bismillah ya guys, muga-muga di perjalanan ki selamat sampai tujuan. Jadi ini udane yo dipending sik, aja sampai udan dhisik. Soalnya mendungi kok koyo ngene. Wis diterno borong tapi mandek kono cek engko. Ayo. Pak se anu berarti. Walah taline klambi ora ditalekno kemang. Malah kleder-kleder mblusuk lar kae engko. Lah. Yes, rempot apa-apa. Guys, persiapan ya iki kanca-kancane wis do ngumpul. Dek aku wangi gowo iki Dek, bontot Dek. Aku ora nggawa helm, aku njaluk Mas Budi. Yo. Siapa? Aku mah ndi? Siapa? Lawan. Sono. Lha iki lho, Mas. Apa iki? Aku sama Mas Budi kan luar. Aku gerono kene bazar, Mak. Dek kae bodol, Mak, sampe pas apa? Iya, Mak. Nggih, nggih. Kendang.
sini. Lah Minin nyegat nglaren. Minin nyegat nglaren terus karo Wahib. Wis, kayak treke ning kono kae, guys. Persiapan. Mbak Dek mau enten layare punan mobil. Pun enten. Lah wis disiapin kok kono Bu. Lah nek anu kasur lantai barang. Kirim iki ya. Iya, kepanjangan dulu sini. Iki ora foto lho, aku konten lho. Mbak Yun. Bayani kok kaya ora tau petuk Enek. Lah iya ora tau do petuk ngono. Ngumpule kanca-kanca iki nek ngene iki ngepasi manggung ngene iki, guys. Wis bendino lek iki wis duro penggane dhewe-dhewe. Iki vokal-vokale do utek ning kene. Lah iki armadane iki, guys. Armadane wis siap. Badhe tindak pundi, Mas? Monggo Badhe tindak pundi. Para orjen para kendang. Mboten ngarit dhisik. Badhe teng pantai teng laut. Apa? Tikal, Mbak Yuni. Mbak, tikal sepak double ya. Sepak double. Gak kuat pipis. Napa tumbas tempel ya? Mbak ini berarti sapi. Ayu untuk kelihatan spesial. Sapi. Ayu tindak noy. Kak jenengan ning ngarep apa, Mbak? Gak ning ngarep ae lah, gak apa-apa. Mbak Adik. Gak aman. Kok gawe TikTok ala keri. Apa iki? Ala sepak lho. Ketoke koyo kadroh tenan ini ya, Mas. Angger kanggone ning ati kok. Lah iya kok koyo kadroh tenan ngene ketoke kok. Jane ora ketok. Sambel kula aja ditinggal. Dolem. Pas nganu. Aja bendina. Membosankan. Ya gak membosankan ya gak keselen. Seh Dek, urung di nganu kok Deju. Urung digelari kuwi neh lho. Engko sik. Wah, iya kan kok kursi mang. Gak sang kursi, Oga Pak. mesti munggah ya. Kasur. Lah emang jane kasur lantai ngono ya, enak. Kae kursi. Nggawa Ora kasur lantai kan gubuk-buk. Ya iya. Malam ngurus kok. Lah kuwi nek engko bengi nek mantuk ora usul-usulan ya anget wis. Aku pengen bantal ya ora sida kok. Lah kuwi munggahe gak kangelan wong wedok-wedok iki kok. Arep mawon alate. nganu wae, klosone rodone renake, Bos. Lah kok bukae lanang, bukae kloso nganune kok kene malah kasur lantai dene. Tapi panas kan sapa. Loh, Mbak, ndang diunggahno dhisik gak apa-apa kuwi.
Ini mana kursi nih, gue munggah nih. Iya. Kayak yo. Ya lah koyo Ya Allah. apa numpak elep ae. Kayak ngene yo. Pikirku ki wis sirah. Bumutin nyekat kono kok ambek kan minin. Mas, lho kok dulure piye? Sik ya tak ngadeg. Lah. Bismillah. Cara Ya Allah. Wah, lah pemandangan ini, guys. Turun, untuk miring. Ayo. Munggah. Iya. Kayak Pak Ketua mabukan ya wani buka truk. Wah, lah. Mantes pemandangan. Dulu gawane hidup ya. Lewat gawan. Sawanengen Mbak Yudi lho. Bejak. Refreshing terus gawan. Nah, tapi asik loh Mas iki. Rae kota terus. Pemandangannya tah. Gawane jebule hidup ya kene lewat gawan ku Mang. Hidup. Salah Kiko. Aduh, waduh. Kiko. Limo Kiko. Aki pertama kali iki blusuk desa nglebak. Iya Mas. Lebak ya. Walah, wes gue buat habit. koyo ngene lho aku kan urip Iki seminggu tak tok. iya Pak. Sebab koyo ngene ya Allah. Disyukuri alhamdulillah saya teko nglebak. Sekalian kowe ra teko kene. Desa Kletek iki kene iki ya Mas. Iya, iki grup Adral Barokah iki. Lah ya Allah. Dianggep ae healing. Di sana kono, Bro. Cek rono nah iki. Piye, Mbak? Cek rono nah. Eh? Maka ya. Raskar. Wes tekan lokasi Iki ya Allah. udah mabuk apa ora iki? Sing mabuk Mbak Titin iki mah lho sing rono. Yo sandalku anak Pak. Yo kecer. Iki lho Mas, wis ning ngisor iki lho, sing gawa sapa ngono kuwi? Kerjaane sapa ning ngisor kanggo balane mentolo aku dadi bublek-bublek. Oke. Orang bilang siri pekakasnya. Nanti, Bang. Cek rono main. Cek mlaku ki engko. Duh. Lah engko kene dikeki tempat. Waduh ngene yo mblir-mblir rasane. Yo lah tapi wonge renek yen apa entak-entak nendi kowe. Orjine ki apa nendi ngono kae. Leren sik Mas. Duduk sik. Mabuk deh. Ayo. Kunci alatnya. Lewat kali? Alah. Walah lewat kali ya? Lho. Lah piye ki engko? Tak nyoplok sanune. Nyoplok kasutnya nyoplok. Waduh, lho mayu meneng ae. Ora omong ngono iki tiwas lepu tak nggo.
berhubung Ayo, yo. Dian nek narti ra dicoplok Kasute coplok liwat kali. sing anu begitu Mas. Kocok mripatem rasa nggolah le kecer. Kasute dicoplok kasute liwat kali kok. Iya, coplok sik. Celanane dilingkis. Yalah lek iki engko udan ning kene nggone lah. Yo ya. Nek mulai Mbak nasib Lah iya. ngene budal. Aku mangke gak Iya, disuruh iki. padi cah. Atik ning dhuwur gunung iki. Bismillah ya guys, muga-muga selamat. Ayo wong alate wis diwangi mas-mase kok. Aku mulane nggo srandal simpel ae, dalane yo mbet. Nggo sing ning banyunan kenek, ning anu kenek ngono pokoke. Iya. Anu kok mikir mulih. Lah yo, lu kanggo urung. Wis mikir balik. Kae diurusi panganane kae engko di lho. Permane nganu Mas. Mas, tolong panganane engko kayak ning jero omah ngono ya. Maksudnya lah kok kene dijujukno omah. Anu toh, Mas? Langsung jujukne omah pundi? Mbah engko ning andinge kono jere Mas Budi. Kena engko cemilan ning dhuwur. Joko apa omah ndi ki pas anu. Lah ya bener lah koyo ngono dalane. Ya yo. Ayo, ayo. Lek. Kayak nyabrang kali barang yo. Ora tau nerak-nerak rene temandang kanggur iso melancong ning enek musike. Tak patenane, guys. Enek musike, guys. Ya Allah, guys, nasibe wong arep kanggo kadruan. Ngene iki kae nek yuyu kangkange no kok sing lewatno. Sing nyebrangno enek ke lho. Mas Wahib dadi yuyu kangkang ke lho. Aku ditiyu kangkang. Alah, mbah. Aku ditiyu kangkang. Ndang Mas teng mengisor kok iso. Jajarane kan kono. Ngene iki ra lunga kae jan. Bangetan. Iki lakon apa Run kok ngene iki. Bangetan tenan kok. Alah. Lah yo. Sing ra tau nang kali nek dipuasno sik. Lah nek dipuasno sik. Nanti sik. Kasaan tuh. Neng kali. Alhamdulillah guys. Iki seragam baru nggih. Ibu-ibu percincingan soalnya dalane nggih koyo ngene iki. Dadine kanggo niki ning tengah alas guys iki. Koyo ngene. Seragam baru. Iya. Nah iki lagi tuku HP sak sinyale iki. Nggih. Langsung iso live langsung. Dukaku Prokoworo kasus dari salah saking sasono balan Jawa. Saperlu kanjeng wonten sasono Iloho mapan wonten sasono balanipun Bapak Surono Saini Bu Siti. Saperlu Bapak Surono Saini Bu Siti nyuwun dipangestu anggenipun kepala badan
tapi darmani buku ambilan bukan putra Madiusi. Wau wonten jamilan mbok menawi wonten joget samuk monggo mbok menawi boten wonten mangke kalajengaken adicara sampun karaket berkat bangun sampun. Nanda, sampun wau wonten jamilan. Bisa saderengipun lepat kula ngapunten katur para tamu undangan amargi sampun duka padicara ingkang sampun karaket berkat damel mungsa mulih rancangipun lekas sulasi sedya kepareng kula badhe habuka wiwalaning suka kalih wicara dwarani kondo. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaturi wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti nastainu ala umudinabatin wassalatu wasrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du walun Purwaka Widodara hajine ngatur karangga manis suwing budi Kiswara hadari korma miarasa mugi tansah sami hanung mangun saking al barokah ijazani randu blatung ingkang dipun pakasani jatuh Bapak Suyono Sugeng Makarya yang tersami ugi kadang-kadang Juruladi utawi Sinoman Sugeng Makarya yang kalau hormati ingkang ibadah sange keparengipun luhuri dawuh saking kedai berikan tebing kabiadan karso lagi menjadikan Bapak Surono Saiki Bu Siti keparengipun badhe netepi darmaning sepuh kapilan joget putra Mahardya Siwi kepareng badhe ngantos pitulus kala krantaken putra kakungipun sesilipun Bagus Sepri Alek Prasetyo pikantuk putri hiji saking wewengkon dusun Kece desa Sumber Bedo Saradan para sesilipun Rayu Susi Anggreni putri saking Bapak Mat Soleh saking Ibu Sumineng. Para tamu yang adicara sampun karaket berkat damel mungsa lepat kula pangapunten adicara pasrah tampi bagi pangapunten keluarga saking Saradan mbok menawi boten klentu tak kasut nggih mangke pasrah saking Saradan. Pak Soleh Pak Corong apa pertanyaannya kok? Ngasih itu, sing iki. Nggih, pripun? Paling ngasih itu. Solikin.
Ya Nggih, ini. mungkin empat mata mawon, Pak. Biar apa gitu? Nggih. Pakai biar aja dengan kalau buat ini aja. Nggih, Mbak Manut. Biar ini kita rupanya lumayan, biasanya berhasil ada remeng-remeng dah. Remeng-remeng gitu Pak. Abang. Ya. Oke, bersama baru Pak. Yo. Baik Bapak Ibu yang berbahagia, kali ini kasih karena tentang religi ya, yang sengaja kita kemas bersama Al-Karot ya, untuk spesial dalam rangka tasakruf Ramadan Harus di kesempatan siang hari ini bertepatan di kawasan Lebak Menden Rejo bersama PSM Audio. Tentunya mudah-mudahan selalu memberikan yang terbaik. Amin amin ya rabbal alamin. Satu kedua ada bocah cile-cile bersama Al-Baraka PSM Audio. Semoga Bocah cilik-cilik dados. bocah cile. Guys, istirahat dulu. Wayai istirahat jam 12 siang. Nanti setelah sholat duhur dilanjut lagi. Guys, Iya. nyanyi cuma guys. Ya guys, ya guys. Gawa rono pindah ae nek pengen ora sumuk. Nek kipasin kok. Wah, lah dua ya. Heeh. Kamar mandine cemepak. Makanya aku pindah. Balik rono lho. Ayo aku ngono. Ayo potongan ten. Oke, Melok potongan ten. jan iki ngene. Ayo. Ojo ya ayo. Ora ajak. Kene sing njaluk. Dalam. Hah? Ya, kalah Pak Po. Pak Po ngomong Pak Po. Anune ning atur sing gak Iya. Isunan jenengan. Mbak mantene ya wis arep rucat. Ayo Rono yuk. Istirahat sejenak, raketan sak jam kok dimulai neh. Lanjut apa? Malam lanjut lagi. tas-tase Dan iki kreseke kula dhewe tas kok bikin golong-golong. Alah arek jungkih kok ben. Batu coplok banget. Lho, alah lha iki rek wong mundu yo tekan kene iki. Sak dulure. Yuk, rasane blok apa, Bu? Dalem? Nggih, leres. Aku disepil. Pripun nggih? Monggo tak sepile. Bapak sinten iki? Bapak Darmo. Oh, Bapak Darmo, nggih. Tak sepil tesik sungi dina suwengi. Dalem? Tutup Pak niki. Nggih, keluarga DC. Pun jenengan ketik keluarga DC ngoten mungkin. Nggih. Siap, siap. Nggih, matur suwun. Dalem? Tasik, dalu nggih tasik. Sae. Nggih. Diborong niki borongan. nggih niki mengke awet meneh Nggih. Mbak dalu Mangke
Nggih, bakdo salat duhur mangke diacaki malih. Terus maleme nggih. Campur dadro. Nggih, pokoke dijaluki napa mawon oke. Nggih, nggih. Nggih, niki kadruh modern kok. Nggih, campur sari nggih oke. Dangdutan nggih oke. Oh, alang kayak orang ngomong kita mau pri, orang ngono senenge ngono kuwi ya. Baik kene ditambahi susu tambah es. Nah, wis ngomong to, tambahi susu. Kok aduh bakso pentol napa nggih Bu teng mriki? Niku wentene bakul pentol mboten nenten. Nah nggih. Apun pentol jajan bakso ki masyaallah. 3 jam guys dari sini. Jan bener-bener desa pelosok neng jero alas. Ya Allah. Istirahat ing kene iki guys. Jadi diutamakno omah siji tinggo istirahat. Disediakan rumah satu. Halah sing mbok buka ya apane kok bokonge iki Mas. Lah opo mbok buka bokonge? Ngentang yo. Kok nang anu? Lah ya ngentang yo. Itu yo, tanggal rono. Yo. Apa? Tumbas apa? Alah, wong es krim kok pengen. Ayo tumbas es krim. Alah, moh, wong aku bocok tumbas es krim e. Istirahat ya. Dalam. Iya, Santi, nek gak ngono yo iki tak ngenekno kok. Cek tak ketokno lah kok. Ya. Iki udah turu guys, istirahat. Suci Kemalasari. Suci Kemalasari. Kok kayak toprak. Kok toprak kanggo ngono lagi. Amora, kayak seneng mewah jare aku wae. Jare Amora mas seneng mewah jare dia. Toko Amora kok. Wala kira berapa cara? Sekian kalinya yang kita hadirkan nuansa remaja kita hadirkan untuk memberikan tamu dengan satu persatu hiburan. Mudah-mudahan selalu memberikan keberkahan untuk sahibul hajat, terutama dari mempelai berdua dengan barokahnya selawat. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Jika semoga bersama Al-Barakah Sallallahu Muhammad.
Alhamdulillah wis teko omah guys jam 3:30 pagi. Rekam. Jam 3:30. Iya ceblon kabeh. Digoleki dhewe. Nggih, Mbak. Berarti kan sing ora digo berarti kayak Udin Bakri mang. Aku sik kowe. Sik. Kok iso ibu, Pak? Surene. Jul. Ayo, Mbak. Ya. Wis dingkulen. Alah bangetan. Dingkulen. Alate nganu, kumpulkan kula lah gak apa-apa. Serandal mak parpane. Sampai rata serandal ya Allah. Kayak Pak Suwi standby nih kono kae guys. Ngenteni. Anu, sapa? Baju. Heeh. Iya kayak bojone Mbak Ju. Oh, Mbak, jenengan nek ajeng anu masuk gak apa-apa. Nggih. Nek sing alat pesan dengan apa? Iki parake endi? Sak aku lho ngenteni iki lho Mbak Par. Jajane iku kok diendom Mbak Roh lho. Nggih, ndang Mbak. Lho, sampean ndang disupukno siji-siji. Ala nek masalah sing iki gak usah Mbak iki. Ben sampean ae sing gedange. Gak apa-apa kok didum-dumno kene. Alok go jenengan malah. Ya Allah. Nek ning gonku malah gak Lah kepangan. sak mene kae. Gak apa-apa. Ora kepangan. Ya mung bisa. Mbak Aja Titin. jenengan nduk lah. Lek Narti mong ndi mong kon selah kon ngono iki lho. Jale Narti gedang iki dibagi lek. Jane ora usah Mbak didum-dumno kene lah wae. Mah. Dadi padahal kalau komplit kabeh komplit Ya Allah digopo Pak Kopi kok iso. Saiki nek jam 4 pun nang lho. RT yo. Bareng Mbak Yun ning pasar gak apa-apa Mbak. Wis rame. Heeh. Anu jenengan kene kok kene jebol gak apa-apa. Aku tak lebet dhewe alate. Alat iki Mbak. Alat Mbak kuwi. Sisahno kene ben dilebokno mah budi dhewe. Sen kono kok ning Sing pundi? kene. Lah masa Alah. kok sing rono rene. Tarani Mbak. Iki ngene lho Mbak Se. Pripun? Gedang iki go kabeh sik lah. Ya Allah, Nek Mas. jenengan sesuk monggo kersa. Nek kok Dadi gopo? Ya kan digowo iki lho lek Narti saiki lho Mbak Ju. Dek. Mbak Ju Gedang Mbak. Jenengan Ha iku Mbak. Wis ndang jupuk dhewe lah gak apa-apa. Wong jenenge diontrok-ontrok ya mau ngecap kabeh. Woi, Lah mang sampean nganu lho Mas. Apa mang sanggup maketno lho? Mangak sampean sing sanggup maketno. Jupuk jajan Mas, iki lho Mas. Jajan. Nek gedangnya kak jero ngono ae lho, langsung kak jero. Aku gak usah Mbak. Lah iya ben dibagi wong-wong lah kuwi lho. Aku gak usah njupuk lah. Kayak Mbak Titin, Mbak Ju mang ndi mang gak nggowo. Nek ada nggowo, aku gak nggowo lah gak apa-apa aku. Mas kita makasih lho ya. Oke, yang ngerep. Ayo, dhisik lah ya kene ya.